Ya. Monggo sugeng midhangetaken sesarengan. Nyusunnya ada Ban Bedos. Lebaban. Cek. Nyusunnya. Watangku kroso kroncongan asik bintang terap audio terus dipenake goyang mas ono ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor ban pecah meneh ise esok rezekine tambah rumput kowe tambah rumput kowe tambah rumput kowe tambah gempol kowe tambah gempol Yusoria yo kita goyang bareng Mas Bro, hilangkan duka hilangkan lara berdendang bersama Yusonia. aku iki tukang tambal ban uripe untung-untungan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan dipenake Mas. Ayo aku iki tukang tambal ban uripe untung-untungan nasib apik duit saweran waya apes watangku kroso kroncongan wasik aduh mak jedor yup ono ban pecah ya wah iki mesti rezeki teko pisan kas mak jedor ban pecah maneh asik ise esok rezekine tambah rumput kowe tambah rumput kowe tambah rumput kowe tambah rumput kowe tambah rumput ayo
cukup kanggo sandang pangan. Enak ya Mbak Imel. Oh enak shotnya lagi. Oh ah. Maka Bu. Gitu kang tambal ban. Sweet. Usah. Untung-untungan nasib apik duit kantongan waya apes petanggung rasa kancangan Tempe ben lho iki. Pan pacar wah iki mesti raja kita kok Majakan, pan pacah maneh isih esuk jadi tambah umur kowe tambah umur Kowe tambah umur kowe tambah umur kowe tambah umur